duwe nasab pun sombonge masalah. Dalam tubuh saya mengalir darah suci Rasulullah. Darahe sapa? Kiai Jawa iki rata-rata duriyae nabi, duriyae raja. Soale sing gedhekno Islam ning tanah Jawa iku para wali tapi anake raja. Wong gedabrus dipercaya. Isra Mi'raj ping 70 Pak wedhus pisan. Wedhuse engko meneh korbanan dibeleh ya. Gus Dur iku sik urip, sapa sing gak ngilokno? Ngono sing ngilokno sing gregetno meneh buta mata, buta hati. Rumangsamu kon niku sapa kok kemenyek temen. Ora terus malsu makam terus duwike diusungi digawe kekayaan. Enggak. Niki kula wis biasa ngomong ini ning kene sampean pegel ya wis sak karepmu. Aku niate pencerahan niki. Mboten nggih. Dadi cek paham. Jadi Kiai Indonesia itu mempunyai jiwa marhamah, jiwa kasih sayang kepada umat. Orang tambah memanfaatkan umat. Mau nyambut gawe, tapi mobilnya mewah, jaluk disembah dengkule barang. Murukane sapa ngono iku. Kanjeng Nabi ra muruki ngono. Pone saking kapoke bendina dijaluki dhuwit. Alhamdulillah setelah ono PWI iki kiai-kiai sing biasa wedi niku wis kendelan niki, wis ora patek wedi. Apa wis ora patek wani ndawir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana lil imani wal islam wa hassana bi syariati sayyidina Muhammadin khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al mab'utsu bi khairil adyan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sadatil a'yan. Amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para sepuh sepuh semuanya yang saya muliakan. Wabil khusus Sayyid Zulfikar yang saya hormati, Sohibul Bed Yai Haji Syekhur Rizal, pengurus PWI semuanya yang saya hormati, hadirin hadirat semuanya yang saya muliakan. Pertama, pada pagi hari ini mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi tetap kunjuk datang junjungan kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangapunten para yai mboten apal asmane setunggal-setunggal. Para bapak, para ibu, para kiai sedaya ingkang mulyakaken acara wonten enjang menika napa? Halal bil halal. Saderengipun kula aturaken panjang lebar, monggo dipun fahami bahwa dosa manusia itu ada 3 macam. Ada dzanbun yufaru, wonten dzanbun la yufaru, enten dzanbun mu'allakun bainas sama'i wal ardh. Ampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa yang berupa apa? Yaitu dosa yang berupa khilaf. Apabila kita bertaubat dumateng Allah dengan taubatan nasuha, maka insya Allah dosa kita diampuni oleh Gusti Allah. Ada dosa itu dan pun la yufaru, dosa yang tidak dapat diampuni oleh Allah sampai kapanpun, ila yaumil qiyamah. Dosa napa? Dosa ingkang al-isyrak billah, yaitu menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 3 niki sing rada gawat iki. Napa? Dosa sing Gusti Allah ku nyepuro nggih mboten, nolak nggih mboten. Digantung di antara langit dan bumi. Apa itu? Dosa hakul ada. Niki sing rada abot.
Karena apa? Karena masuk awak ibadah atau bahkan tobat kepada Allah model ya apa mawon Gusti Allah ora bakal nrimo. Selama yang bersangkutan belum menghalalkan. Nah, niki rada kedah hati-hati. Kadang-kadang awak dhewe iki sembrono. Nggih. Masalah hakul adam kadang-kadang sembrono. Dulu ada seorang raja yang kemudian meninggalkan seluruh kekuasaan dan kerajaannya, berubah dari santri, jadi ulama, bahkan jadi wali. Namanya Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham ini suatu ketika piyambake sholat sunnah wonten Qubbatus Sohroh. Qubbatus Sohroh niku napa watu sing damel pijakan Nabi kali malaikat Jibril ketika Isra dan Mi'raj. Salat teng mriku wonten malaikat loro jagongan. Sopo iki? Ya iki wong sing biasa ngrepotno malaikat. Amale akeh, dongane akeh ketrima kabeh, nyateti terus. Tapi beberapa hari iki malaikate ngaso apa dongane ora diterima, salate ora diterima. Apa sebabnya? Sebabnya ngerane tuku kurma ning Mekah. Zaman dulu wadahe nggih mboten modern kok saniki kira-kira ditadongi tangan ngono nggih. Ana sing ceblok loro dikira iku teke. Tapi mbek sing jualan wis diijoli. Nah, krana loro iki mau katut dimakan, maka sampai hari ini salate ora diterima. Nah, terus wong-wong sing seliliten untuk apa iku? Korupsi sampai 1.000 triliun niku kira-kira mlebu swarga apa ora iku? Nggih. Kula yakin ora bakal. Soale sampean tuku pertamak lewarang. Barang tuku kono korupsi. Kira-kira meneh ning akhirat ditakoki niki dihalalno nggih, kira-kira jawabe apa sampean? Jawabe sampean mboten enak temen ngono nggih. Kene iki ate tuku pertalite toleh isin iki jarene hake wong sing napa berhak menerima bantuan subsidi. Mosok motor Alphard terus ate tuku pertali. Nomor 1 ya mogok, nomor 2 ora patek pantes. Iku tapi perkara ora perkara gak pantes iku lho. Dadi sing pantes iku anjen ya awak iki taat ning aturan negara sing wayahe dibantu kersane menikmati bantuan. Sing wis awak ora patek pantes dibantu ya usaha dhewe. Barang wis nglumpuk dicolong. Dicolong ya. Ku satu item tok 1.000 triliun. Ono sing 350 triliun. Kula pelen ambek pejabat nek koruptor, wis yakin ora ngarah mlebu swarga. Bapak cek krungu ya. Apa sampeyan ditakoki halal apa mboten? Pasti jawabnya mboten. Kula meneh nek ditakoki ya mboten. Nggih. Nggih ngono apa mboten ngono kira-kira. Kene nglumpukno dhuwit titik aja angel pol kono nglumpukno dhuwit sak pirang-pirang mengakali masyarakat. Niku dzanbun la yufaru. Apa mu'allakun kok ya la yufaru. Mu'allakun bainas samai wal ard. Hati-hati. Hati-hati. Karena apa? Wis ora bakal iso mlebu swarga. Masa tobat sing model ya napa. Nik wau dosa maceme. Lah sumber dosa niku nggih wonten 3. Nomor 1 al-kibar takabur. Nomor 2 hilaf. Nomor 3 hasud. Lah dosa 3 niki sing iso disepuro namung 1. Niku sebab hilaf kaya dene Nabi Allah Adam alaihissalam pun dikandani kalih Gusti Allah, aja nyedhek-nyedhek wit iki. Lah kok nyedhek? Tapi nyedhek ora krana nafsu Nabi Adam, krana ditipu karo iblis. Fa'azallahu masyaitonu niku ayate. Iblis sing ngomong ya napa? Iki sing dilarang, sing enggak dengan menyebut nama Allah. Dengan sumpah billahi. Ana wong sing senane sumpah sembarang
billahi, wallahi. Nek wong Jawa biasa ora patek sumpah, paling yakin. Kok nek senemen kiting ya tanganku ora nyolong aku. Nah, iku paling mentok. Nek wong luar liyane Jawa kono wis titik-titik apa? Billahi. Wallahi. Padahal ngapusi. Dadi sumpah kaya jare wong Jawa sego jangan. Dadi wis kaya ahli. Jenengan pun tiru-tiru sing model ngoten niku. Ya wong asli Indonesia iku biasa gak patek gelem sumpah. Muni yakin ngono tok wis wedi. Ono sing samper bledek wani ya sampean. Lho wis ra wani. Oh nyebut asmane Gusti Allah. Wis ora wani. Aduh nggih. Kenal apa dereng? Paham ya? Lah Gusti Allah nrimo alesane Nabi Adam. Wabeh sak swarga iki tak halalno Adam. Situk tek kok mbok langgar. Nggih Gusti, kula ditipu kalih setan karena kula niku sangat hormat dateng panjenengan. Lah iblis iku nyebut namine jenengan. Wallahi ora goro. Nah, karena nyebut namine jenengan, kula niki tiyang sing paling takzim dateng asmane panjenengan. Mbek Gusti Allah ya tetap diseneni. Pitu fil ardi tetap dikengken mudhun ning bumi. Tapi ditalkin kali Gusti Allah dipun paring kalimat taubat agar supaya tobatnya diterima kali Gusti Allah. Napa Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Ngapunten nggih kula niku ora patek iso ceramah. Guyon ya ora patek iso. Iki wingi dipaksa kalih Bu Nyai Badriyah. Kula matur Nyai Imam mawon biasa ceramah, kula biasa iki mboten tau ceramah. Nah ini sanjange Gus Syukur kan jenengan, ngempun ya ngoten bismillah sak muni-munine nggih. Dene sampean krungu ngantuk ya turu ya. Oh sing penting dudu paham, sing penting tekoe. Nggih, sampean teko sepindah ngene iki dikai ganjaran padha karo salat sunnah 1000 rakaat. Misal ora pate paham terus ngantuk keturun ya ora apa-apa, wis turu ya. Nggih. Berkate lak padha sih nggih. Tahlil sitok tenanan nek muni sing sitok iki keturun. Berkate padha mboten? Ya wis. Terusan iki. Kula terusno nggih. Akhirnya Allah memberi kalimat kepada Nabi Adam alaihissalam dan taubatnya diterima. Mulai asar kejadian niku maus Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin sampai maghrib baru diterima kali Gusti Allah. Apalane sampean diwajibno salat maghrib, isya, subuh iki ada hubungannya dengan itu. Pun terusé sakniki. Nomor loro dosa sing ora iso diterima mbek Gusti Allah iku apa? Takabur. Napa? Takabur. Sapa pertama kali sing nglakoni takabur? Nggih nika iblis. Dikeken sujud kali Gusti Allah. Teng Nabi Allah Adam jawabe aba wastakbar. Ente-enteane apa? Wa kana minal kafirin. Wong nek sombong iku akhire kafir. Kaya iblis. Lah iblis iku ora wong bodho. Iblis itu tukang pidato ning swarga. Sing pidato ini gak main-main uduk sampean uduk kula, malaikat. Hebat ora, tapi sombong. Nggih, man takabbara wada'ahu Allah, wa man tawaddo'a rafa'ahu Allah. Wong nek takabur akan direndahkan oleh Allah. Mulane awak dhewe ora usah sombong. Duwe nasab pun sombonge masalah. Dalam tubuh saya mengalir darah suci Rasulullah. Darahe sapa? Kiai Jawa iki rata-rata durahe nabi, durahe raja. Soale sing gedhekno Islam ning tanah Jawa iku para wali tapi anake raja. Ngono. Jawa Timur, Jawa Tengah sapa? Raden Fatah. Raden Fatah iku sapa? Anake Brawijaya, Raden.
Tapi dipek mantu karo Sunan Ampel. Sunan Ampel durdae Rasulullah asli tes DNA ya wani. Saya Zulfikar kan tes DNA wani. Kula barang wani ae mbah bener mbah salah pokoke wani. Oh no. Jawa Barat murid Sunan Ampel Syarif Hidayatullah. Syarif Hidayatullah anake Syarif durdae Kanjeng Nabi. Nah, ibune Rara Santang anake Siliwangi. Raja apa raja, Pak? Raja senajan agamane mbok apa tapi sing gedhekno Islam hakikate ya iku. Lane aja sombong perkara nasab. Perlu tak sampekno iki. Aja sombong. Lawan Jawa masa irunge pesek-pesek ini dites DNA yo wani. Ora singitan. Oh bengak-bengok turun Nabi konten tes DNA melayu. Wanine anak buah sing wong Jawa dijok. Nah niki naudzubillah min dzalik. Kulane aja sampai sombong perkara apa ae. Apa kok ngono dihancurkan kali Gusti Allah. Kula biyen alit niku teng mbah kula. Tangklet silsilah ngoten diseneni. Ora usah takok nasab. Penting awakmu ngaji sing pinter, akhlakmu apik, engko lak mulya karepe dhewe. Ada takok nasab ngono, adik kula takok diseneni. Arep bandani wong takabur. Mboten angsal saestu. Nggih. Derek kula niku 8 sing diparingi buku niku nggih namung kula tok. Aja usah mbok dudono adik-adikmu nggarai bandani wong sombong. Jadi yang penting itu ilmu. Ngono iku sing ditambahi. Mene awakmu ora usah. Kula lak nambani tiyang ya. Kula sik umur 17 tahun tamu kula pun kathah. Mbah kula pireng ditimbali kula. Awakmu jare kok nambah-nambani wong le. Nggih Mbah kata tiyang moro. Aku mbek bapakku ben gak oleh. Mbek bapak gak oleh. Kula takokno kadung kare tamu nggih. Napa balesane? Gare arep-arep dikeki wong. Gare napa? Arep-arep dikeki wong. Aman ndawiran apa ora kira-kira? Mboten nggih. Awas nek ndawiran sampean. Kula biyen ngoten kalih Mbah kula. Mbah kula asline Masyhuri bin Mbah Kiai Haji Samani bin Abdurrahman bin Hasbullah bin Ahmad Yusuf bin Abdul Latif bin Said Abdurrahman Mbah Sambu Lasem. Tak didono wong-wong sing roh sing senengane pamer nasab cek roh nek kiai iku ya nasabe ya padha wae tambah luwih dhuwur. Tapi ora sombong aku. Jadi tapi mantakabara la mutakabirin napa? Sedekah. Jadi tak didono. Jadi kiai-kiai gaya itu adalah japit, sarungan, embyang kaya ora ana gunane, tapi hakikate ora ngono. Sebab mbek wong tua-tua biar dipeseni. Lo nomor kali dipeseni aja arep-arep dikeki wong. Nomor loro aja kepingin terkenal. Engko nek wis mati terkenal ora apa-apa. Ngono biyen kiai kuno niki. Saiki ora. Senengane viral. Senengane napa? Viral. Entek-entekane apa? UUD. Apa Pak? Ujung-ujunge duit. Naudzubillah min dzalik. Nah, kula niku panggene kanteng omah. Dadi wong dawir-dawir mesti ketemu kula, nek ning ngarepe tamu akeh njaluk dhuwit dikai ora pantes, dikai akeh njaluke. Nggih. Ya nate kula niku pesak kula digogoni kabeh. Kok sak dedekmu kekno aku. Ya tak kekno mbek aku. Nggih. Nembe kira-kira 2 tahun kok rame-rame nih nasab awal-awal nih kok. Ana wong 5 ning omahe macak wali, nomor sing telu, sing loro iku macak jadab. Jaluk duit 20 juta. Kayak apa? Ini ada hall di Jember, dananya kurang 25 juta. Kamu yang nutup. Aku serodok krungu PWI wis rodok kereng, aku ya rodok kereng titik.
Kula ngeteraken sing dikholi ku sapa? Ini datuk saya. Lah ya datukmu kok njaluk aku lho. Lah nek datukku ya tak bandani dhewe ta kok aneh. Nggih. Cocok apa ora? Wah, akhirnya tak kei duit 1 juta. Iki ana duit 1 juta. Nek gelem, nek gak gelem tak kesak. Ya mau wis halah. Kanjeng Nabi ora tau jalukan kok iki ngaku putih Nabi jalukan iki ketemu pirang perkara. Ngapunten kiai-kiai kan mboten jalukan. Kula ni mbangun pondok mulai tahun 96 nganti sakniki dereng nate kula ndamel proposal, mboten nate. Wali murid itu bayar SPP kono bayar gambar listrik, banyu, sampai guru-guru diniyah itu ora mbok bayar kali ya saaken ya nek aku betah poso aku. Kula cilik ini prinsipnya nek di rezeki dipangan bareng, nek ora duwe ayo poso bareng. Berarti ora wedi luwe bareng ora wedi. Pokoknya dadi pengurus NU bendino oleh berkat. Jadi ora usah masak. Gak jaluk lho. Ora jaluk diparingi ora jaluk. Nek jaluk gak oleh kali Mbah kula aja njalukan, aja arep-arep. Wong arep-arep ora oleh apa meneh jaluk. Niki penting niki khas Kiai Nusantara iku ya ngono kuwi. Ora kok ngalor ngidul ngerepotno wong, nyusahno wong. Naudzubillah min dzalik. Niki pun nerang napa menggok kono. Takabur. Takabur aja dadi wong sombong. Wis biasa mawon. Misale sampean nasabe top. Nasabe sampean top iku tetep kalah karo nasib. Nggih mboten? Masa nasabe sampe wong cilik. Tapi nasibe penak ya dadi juragan padha mawon. Presiden Indonesia iki sapa sing anake juragan? Rata-rata nasabe wong cilik sing Pak Harto. Ya wong cilik. Nggih. Tapi dia anak iso dadi presiden. Hebat betul. Hebat ngono kuwi lho, sing anak wong gedhe dadi wong gedhe wis biasa. Apa anjen bapake sugih, anake sugih wis maklum. Nomor 1 terusé hasud. Tiang niku aja duwe penyakit napa? Hasud. Hasud iki apa? Iri hati. Jare bocah sekolah cemburu sosial. Lah sing pertama kali hasud iki sapa? Anake Nabi Adam. Sinten? Qabil hasud karo Habil sampai tega membunuh adiknya sendiri. Naudzubillah min dzalik. Mulane kula jenengan nek iso nata ati bersih saka hasud mesti tempatnya swarga. Teng Ihya ini wonten keterangan. Eling kula juz 3 niku. Ana sahabat niku sepuh ngoten. Teko niku teng mburi piyambak. Ku Jibril bisiki Nabi, Kanjeng Nabi yang sepuh sing mojok mburi niku ahlul jannah. Sampai 3 kali. Akhirnya sahabat Abdullah bin Amr bin As penasaran, opo istimewane wong iki? Senior yora, ilmuwan yora, sugih yora, ya biasa wis pokoknya. Tapi liyane ora ana sing disebut ahli surga kali Kanjeng Nabi, kok wong iki sing disebut ahlul jannah kali Kanjeng Nabi. Ngaten nggih. Jadi sampeyan rasa minder. Kadang-kadang sing ketoke cilik justru iku sing gedhe indallah. Barang pun ngoten terus etok-etok mertamu sampai 3 dina. Lapa tujuane? Ngamati salate ya apa, ngajine ya apa, zikire ya napa, salat bengine ya apa, jamaahe ya apa. Barang wis 3 dina Abdullah bin Amr bin As pamitan mulih, akhirnya ditakoki, sakjane sampean ana apa cara kene? Kula ini sakjane kepengin sumerap rahasiane jenengan ning donya disebut ahli surga kali Gusti Allah iku napa? Jawabe tiyang niku wau salate kula nggih padha kali jenengan. Ngajine padha, jamaahe padha, zikire padha. Sing ora padha namung setunggal. Napa kula niku nek ana dulur utawa tangga utawa kanca oleh nikmat saka Gusti Allah, kula niki sujud syukur mensyukuri nikmati Gusti Allah sing diparingna teng dulur tangga utawi kanca. Persis sampean nggih.
Jenengan dipun ngoten napa dereng? Dereng, monggo sakniki dirobah. Apa masuk mbok gedhingi mbok hasuti iku pancet wae sugih ya sugih. Apa wis ditakdir kali Gusti Allah. Waduh, lah timbang gedhing loro ati tambah loro-loron ya tok seneng ae alhamdulillah tanggoku iso tuku mobil. Kok bene menawa anakku mantu nyilih bene oleh, ora oleh ya wis pancen ora melu duwe. Kenapa derek? Nggih, dadi ingkang dadosake sebabe mulyane tiyang niki wau ora perkara salate. Tapi perkara napa? Perkara atine bersih sangka iri hati. Ngono lho nggih. Isan buka dhewe mun kula titik-titik mawon nggih. Nah teng Kifayatul Atqiya Syekh Abdul Qadir Jailani dawuh, aku iso wusul Gusti Allah ora perkara kasratus shalah, ora perkara kasratus siam. Tapi salamatul qalbi. Selamete ati. Mulane dadi sultanul auliya. Karoma. Liyane ora etos apa-apa cerita, pengen ngalahno Abdul Qadir, mbahe iso nekakno susu teko langit. Wong gedabrus dipercaya. Kenapa dereng? Isra Mi'raj ping 70 Pak wedhus pisan. Wedhuse engko meneh korbanan dibeleh ya. Jadi Syekh Abdul Qadir iso wusul pangeran ora krana gedabrus tapi napa? Perkara sahawatul qalbi. Salamatul qalbi. Niku perlu kula sedaya tanamkan dalam hati. Apa meneh-meneh kersane dadi wong mulya. Senajan ning donya ketoke kaya ora sepira, tapi di hadapan Allah mulya. Ngono nggih. Nah, sampean kira-kira ketok kepengin sing viral ngono apa sing biasa-biasa tapi mulya indallah kira-kira. Nek kula wis gak kepengin terkenal wau jare Mbah kula ora usah kepengin terkenal, engko nek mati ae terkenal. Gus Dur iku sik urip, sapa sing gak ngilokno? Ngono sing ngilokno sing gregetno meneh, buta mata, buta hati. Rumangsamu kon niku sapa kok kemenyek temen. Gus Dur iku putune wali, nasabe mulya. Sami kalih tengking Lasem sedaya. Niki Mbah Sambu. Mbah bae kiai. Mbah bae raja. Hebat. Kau tilokno buta mata, buta hati. Ada terus ngejak mubahalah. Mubahalah napa? Nek Gus Dur bener ndeke terhina. Nek awake sing bener Gus Dur terhina. Lah Gus Dur iku terhina napa mulya? Mulya, kota amal tok ratusan juta. Lah kok wong-wong lah dipalsu dah nah, terus dipek go mulih duwike. Gus Dur mboten keluargane ini. Miliaran setiap tahun itu dikembalikan kepada masyarakat, digawe napa? Bedah rumah. Gawe beasiswa, anak-anak yang tidak mampu di Jombang. Ngono. Ora terus malsu makam terus duit diusungi digawe kekayaan. Enggak. Justru memberi manfaat kepada masyarakat. Urung sing dodol sembarang payu, sampai dodol tahu apa Pak? Petis ya. Tahu petis payu, dodol sembarang payu barokahe. Gus Dur. Supir bis orang nganggur, bakul bensin payu, kernet payu. Sing tukang dadi maklar wali-wali ku ya payu. Oleh rezeki kabeh. Gara-gara ana Gus Dur, dadi aja menghina ulama Nusantara. Niki kula wis biasa ngomong ini nek kene sampean pegel ya wis sak karepmu, aku niate pencerahan niki. Mboten nggih. Dadi cek paham. Jadi Kiai Indonesia itu mempunyai jiwa marhamah, jiwa kasih sayang kepada umat. Orang tambah memanfaatkan umat. Mau nyambut gawe, tapi mobilnya mewah, jaluk disembah dengkule barang. Murukane sapa ngono niku? Kanjeng Nabi ra muruki ngono. Niki penting. Nggih. Dadi aja sampai kula sedaya niki duwe penyakit
hasud. Apa kok hasud? Iri hati. Karena tidak punya kemampuan, tidak punya skill, akhirnya nong mampu ngene titik ora hati. Naudzubillah min dalik. Pun ya takabur, khilaf, hasud. Mugi-mugi kula sedaya saged. Bahkan teng mau kula aturaken teng Ihya niku diterangno kadangkala Gusti Allah niku ndadekno wali manusa niku mboten krana kasratus shalah wau, tapi bisa khawatin nafsi wa salamatil qalbi. Niki ngun kula baleni. Pun nggih, genah nggih. Dadi monggo kula sedaya saling menghalalkan, saling mengikhlaskan apabila ada saudara, ada teman salah kita maafkan. Cekap sampeyan apa kira? Santai, saya Zulfikar kan nganggur iki. Nyantai. Terus wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduwas samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Kula jasa diperintah kali Gusti Allah segera minta ampunan kepada Allah. Yang mana Allah itu mempersiapkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi. Kanggo sapa? Lil muttaqin. Uiddat lil muttaqin. Dipersiapkan kangge wong sing takwallah. Bukan orang yang nasabnya tinggi, bukan orang yang uangnya banyak, bukan orang yang jabatannya tinggi, tapi uiddat lil muttaqin. Sapa muttaqin niku? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wadh-dharra. Wong sing ahli sedekah. Lah kiai-kiai Jawa iku biasa seneng sedekah apa jalukan? Sedekah. Ibu-ibu wong Jawa niki wong Indonesia ini senengane sedekah napa jalukan? Sedekah. Sampai dunia luar iku heran delok Indonesia wong iku tenang-tenang padahal ya sugih ya pas-pasan ndak jana ngono ya. Tapi wonge loman-loman tenang-tenang. Apa meneh wong NU, awak pengurus NU ya ngomongno NU ta ya. NU iku ngapunten kula ngumumno urunan tiga teng Gaza. Miliaran Pak Kabupaten Malang deh. Sak Malang tok wis miliaran. Aku ya heran. Lah ya wong kene iku diarani sugih nemen ya enggak sajane, tapi kok loman. Karena apa kok iso loman? Kepengin oleh suar. Ngono ya. Pamane jamaah segoro ati itu ambah loman-loman ya. Wis oleh sarapan kabeh. Alhamdulillah. Kula jenengan iki meneh wis ahli swarga kabeh, apa loman kabeh. Enten kisah nika Kanjeng Nabi ku nate isu-isu niku didodoki oleh seseorang. Dodoki. Ternyata dibukano lawang kali Kanjeng Nabi, wong wedok, arek wedok enom. Ana apa sampean cara kene ngono ya, bahasane wong kene lah. Bahasa Arab ku tambah Arab patek genah. Wis bahasa Jawa aja genah. Bareng ditakoki enten apa? Nggih Kanjeng Nabi kula ajeng matur nomor setunggal, nomor kalih nyuwun disuwuk. Suwuk iku bahasa Arabe ruqyah. Nek cara wong kene ngarani napa disuwuk. Ngono iku kena arek nom-nom sing kemenyek-kemenyek iku nek suwuk iku bid'ah. Nek ruqyah jarene ora, bahkan sunnah. Aku yang guyu wong nek pinter setengah-setengah ya ngono kuwi ya. Apa maknane ruqyah mbek suwuk iki lak padha sih ngono bahasa Arab kene Jawa ngono tok ae lho. Barang pun ditakoki lah pekarane apa awakmu kok iso moro tanganmu lara njaluk disuwuk ngeten Kanjeng Nabi. Kula wau dalu mimpi. Dunia ini seakan-akan sampun kiamat. Terus kula ni madosi bapak ibu kula, barang panggih bapak kula niku tenggene swarga tukang ngedum banyu telagae Kanjeng Nabi wali swarga dikai banyu-banyu. Semangat lho Pak sampean teng mriki lha ibu ning teng pundi? Ibumu ning neraka ndak? Lho kok saged sampean ning swarga ibu ning neraka? Ya wis takok ora dhewe golek ana. Wadosi wong cerita iki. Wadosi kepanggih bareng ketemu ditakoki, "Lho Bu, sampean kok ning neraka? Bapak kok teng
swarga. Oh, bapakmu iku amanu wa amilus sholihah. Wonge iman ahli amal soleh. Aku iki ning donya iki betik sedengan redoan salat yo kadang kala, bedak riyaya apa bedak apa ngono ya. Yo ora tau poso, ora tau sedekah. Lah ning neraka niku berlindung dengan pipian, semera pipian nggih. Bekas kain turane dijahit niku lho nggih. Iku awake ditutupi pipian kalih gajih. Nek ngarep ditutup buri apa? Dipindah teng buri sing ngarep apa? Niki maknane napa Bu sampean kok nutupi awake sampean kalih pipian kalih gajih? Anu nak aku biyen ning donya iku jare wong pancen gambir. Gambir iku apa? Pahit. Pahit cara kene apa? Medit. Waduh, mau wedit metitil iku jare. Jadi aku selawase urip ku sedekah ya mok pipian iki karo gaji iki tok. Lah nek wong NU ngene iki, oh isu-isu wis kaya aqua. Kaya jajan, dikai sarapan. Kadang-kadang mulai disangoni sarung karo kelambi. Lah sarungan mek kelambian geni neraka ngenaki awak dhewe mboten. Ya mboten. Nggih. Wah, posoan ngono iku pun bek do ngeteri sawarung ning tangga-tangga. Kula nggih tiru nggih. Kula nek riyaya tuku sarung kok ratusan, soalnya kula dumno lari remas, dumno tangga-tangga, dumno khotib, dumno apa iku sing muadzin, sing Bilal. Ngoten. Apa aku wedi nek kena geni neraka. Nek pipiane iso ge nutupi gak kobong lah nek sarung mek lambi tak kemul ngene lah alhamdulillah. Niku alladzina yunfiquna fis sarra'i wadh-dharra. Ngoten. Penting niki. Ora ta menjaluk ngalor ngidul ngapusi wong ngono. Ya nek sing dijaluki mari njaluk terus moro barokah. Atau zamane Gus Ud Darjo niku. Iku nek tiang-tiang kok diparani Gus Ud terus dijaluki dhuwit seweneng apa meneh mari dijaluki Gus Ud rezekine akeh, tokone laris, dagangane laris. Lah iki mari dijaluki terus bangkrut ya lah apa. Gak karuan modele. Iya. Ya, ini udah zaman Gus Ud itu ngoten, kiai-kiai ini udah diparani Gus Ud jaluki duit sewenenge pol lho, kula menangi kok. Kali tiang kiai sepuh-sepuh niku. Masya Allah. Nah, kula sing paling serem ping kalih wau, sing nomor setunggal tiang Jember niku wau, sing Surabaya ngakune Surabaya, sing setunggal tiang Surabaya. Kula nembe dugi haji tahun 2008 ya. Terus bangun pondok niku durung mari, sing ate ngedak sing ate ngene, ono moro. Aku putune Nabi njaluk dhuwit sak duwemu. Wah, itu dijaluki kabeh dirogoi kesak-kesakku. Nih, ya tak kekno ning ngarepe wong akeh, wis pek-peken ngono aku. Engko lak meneh oleh ijol aku. Lah nek kula meneh oleh ijol, sampe lak ya ngelu ta nang ngono. Kenapa boten? Jadi dados tiyang sing memberi barokah, aja tambah dadi pecundang. Barokah ya apa? Wong teko ning sampean. Sampeyan suguhi sembarang sing duwe. Wong lak seneng. Syukur-syukur mulai disangoni mek Gusti Rijal. Tambah seneng epol. Sangoni berkat. Ten ngono. Dadi wong mbok parani seneng ora sing tukang dawuh ono kiai diparani wis singitan le kandhanono aku metu king pundi ya metu kok kamar. Saking napa nih saking kapoke bendina dijaluki dhuwit. Alhamdulillah setelah ono PWI iki kiai-kiai sing biasa wedi niku wis kendel niki wis ora patek wedi. Apa wis ora patek wani ndawir. Mulane dados sing alladzina yunfiqu. Ngono nggih. Ngono. Nggih, kenal dereng? Alhamdulillah. Sing nomor loro wal kadhiminal ghaidh, orang masuk kategori muttaqin iki sapa? Wong sing iso ngempet sakjane pegel kudu ngamuk tapi diempet. Nah, iku biasanya kiai-kiai sampai kukulen wakeh ngono soalnya ngempet ngamuk. Tapi nek sing ngamuk ibu-ibu sabar ya, iku dadi wali sampeyan ya.
Ya kita kudu licen kitab cilik dia nerang nolok wong ku sing wedok Masya Allah, kuwereng ngamukan, muwedit, bawel, ngono. Sing lanang terus pamit golek kayu bakar ning alas. Ana tamu koncone. Ditakoki nang ndi bojo sampean? Golek kayu ning alas muga-muga dipangan macan ra balik. Wis persis wong kene. Wis sing lanang wis kuru diamuki terus wis tambah kuru mati. Golek ijole angel sampean ya. Iki barang mulih Kang Delon mulih numpak macan nggo kayu bakar tumpakno. Keramat gara-gara bojone kereng niku wae. Sabar wal kadhimi nal waidho. Barang gak suwe ngono tamu sing pernah bertamu ngriku malih. Terus takok garwane wonten anu tesik mundut kayu bakar dirantos kedap malih rawuh. Lho kok ganti wonge. Sing wenane kerenge pol kok iki malih sabar. Dilungkas teko koncone mau mikul kayu dhewe dipikul. Barang wis teko ditakoki lho sawan biasa numpak macan nggo kayu bakar kok saiki mikul. Semenjak bojoku sing cerewet mati iku aku rapi oleh iki sholihah tenan. Iku macanku moro ilang. Jadi nek sampe bojo cerewet barang wis sabar wae ngune kok keramat jan iso tuku kijang, iso tuku isusu. Wal kadhiminal waidho. Nomor terakhir wal afina anin nas. Wong sing digolongna mutakin niku wong sing iso nyepuro ning sesami manusa. Ngeten nggih. Dadi kula njasa sak koncoan, sak tonggoan, sak duluran kok ana masalah monggo saling memaafkan. Kadang-kadang dipuarani wong ate kaji, oh iki perkara pengen kajine mabrur njaluk sepuro iki jarene. Berarti parane gah nyepuro aku jarene. Wong enak emen moro-moro njaluk sepuro. Padahal sing dienakno iki sampean sing nyepuro. Nek jenengan gelem nyepuro teng tiyang sanes, jenengan digolongno golongane muttaqin. Lah wong muttaqin uiddat apa surga niku dipersiapkan bagi orang-orang yang muttaqin. Kira-kira pengen mlebu surga mboten? Pengen kabeh ta? Alhamdulillah. Pun nggih, kawanen pun kersane ya selawatan malih kula nggih seneng sakniki. Nggih. Mekaten mawon mbok pilih wonten keladu atur kawula nyuwun ngapunten kang kathah para yai ngapunten nek wonten sopan atur kawula. Kula kinten mekaten bilih wonten khilafi nyuwun ngapunten ingkang kathah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti ilmu sing Masya Allah luar biasa. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged nglampahi. Amin ya rabbal. Masya Allah niku sing kula terakhir niku cirine tiyang sing napa? Muttaqin niku pun disiapno surga kali Allah. Kita damel tiyang sing muttaqin tok niku wae. Niku nomor setunggal gemar infak napa sedekah nggih dalam keadaan sempit maupun lapang. Jadi masih pas kondisi ini nek tiyang gak ada ya rakaat sedekah niku pun biasa, tapi pas boten gak ada niku. Nah, lho niki mengeluarkan sebagian atau menginfakkan sebagian hartanya. Boten sing napa wae? Jaluan. Nah niki lapun keliru niku. Kanjeng Nabi niku sedaya donya brana ini ditelasaken damel kepentingan Islam. Nah iki ana wong sing wis kawane aku. Nek yai aman, nek kula niki disorot. Pun yai ini Masya Allah mugi-mugi sehat selalu. Sarate ini kula badhe napa nambahi malih.
Syaratnya supaya dados tiang sing saged dados tiang sing takwa niku nggih syarate nggak ada ilmu. Makanya jenengan termasuk hadir teng majelis niki nggih niate pados ilmu. Oh niki ganjarane nggih swarga, jaminane swarga. Makanya niku jenengan enget-enget pokoknya nek menghadiri acara kados ngeten niki niate golek ilmu. Nek saged putra-putra jenengan utawa napa putra wayah anak putu niku lah jenengan titipaken teng pondok Yai Rizal teng sedaya sae sedaya para kiai niku ajarane sami. Soale sanate sumber ilmu niku sami. Mulai cilik dikei di ngajekno nggih supaya gede-gede dadi wong sing aji, dadi wong sing mulya krana ilmune, krana akhlake niku wau. Sesuai dawuh yai wau. Mulya dhewe, dudu krana nasab. Lah nek krana nasab niku pun mantun, pun enten batese punan. Gusti Allah nyiptakaken menungso niku saking min dzakarin wa unsa. Saking setunggal tiang jaler nggih menika Nabi Adam wa unsa lan ibu Hawa. Niku berkembang biak syu'uban wa qabail. Nah. Dados didadosaken bersuku-suku dan berbangsa-bangsa. Enten suku Quraisy, enten suku kata berbangsa-bangsa. Nek bahasa nek qabail niku lak jamak. Saking qabilah. Nah, niku enten qabilah napa al napa iki? Lah, nggih pun al niku pun al Misri, al Jawi, al Maduri. Nah, niku pun lengkap. Nah. Tapi niki empun damel napa niki? Lita'arofu supaya saged saling mengenal satu sama lain. Ngoten lho. Seduluran sedaya saking Nabi Adam. Lah nek perkara kemuliaan kon iso mulya saate atqakum. Krana inna akramakum indallahi atqakum. Lah supaya iso dadi wong sing takwa minal mutakin kudu duwe ilmu. Nek duwe ilmu, nek ngaji ngerti sing perkara sing ma'ruf, ngerti perkara sing mungkar. Nah, akhirnya diamalno dados tiyang sing muttaqin. Lah niku wau, tandane niku wau. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wadh-dharra' wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Mugi-mugi sing rawuh ahli surga sedaya. Salah satu akhlake penduduk surga niku napa? Gelem nyepuro. Salasun mangkunna fih hasabahullahu ta'ala hisaba yasira. Wonten 3 perkara sapa sing duweni 3 perkara niki mangke tenggene yaumul hisab dihisab kali Allah hisaba yasira. Kelawan hisab sing gampang. Duwe kenalan wong jero.
Nggih, mboten angel-angel jenengan, Bu. Badhe teng luar negeri. Mesti lak lewat sing jenenge napa? Pemeriksaan niku napa? Imigrasi sing niku nek jenengan dokumennya mboten lengkap, balik jenengan mboten saged miber. Apa maneh barange gawane wake jenengan mantun umroh haji, mulai kopre syarat-syarat, yakin suwe, sumpah iya. Tambah akeh kopre tambah suwe. Lah niki tapi nek misalnya jenengan niki nggak ada tigang perkara niki mangke teng akhirat, wah gampang. Digampangno kali Allah, angsal bonus wa adkhalahul jannata bi rahmati, dilebokno swargane Allah dengan penuh kasih sayang. Jenengan Pak melebet griya mulai bengi-bengi, waduh wis lewat jam iki rek. Gak ngamuk kira-kira sing di omah iki. Nah, napa malih niku wau nggih, terus yai niku wau. Mbok iki nek diamuk dadi peyek awak dhewe iki. Tapi ternyata jenengan melebet dibukakno. Assalamualaikum. Come here sayangku. Wah, misal lu gak situ diamuk, tambah di persilakno disumanggaono dengan penuh kasih sayang. Akhirnya napa? Salame ditambahi assalamualaikum ya babar rahmah. Loh, sing guyu iki pengalaman. Sing gak guyu berarti gak tahu nglakoni. Akhirnya napa? Sahabat niku tanglet lho. Kanjeng Nabi tiga niku wau kagem sinten? Tiga perkara niku kagem sinten? Napa sing dimaksud tiga niku napa? Nah, telu iki mau sahabat tu'ti man haramak. Lomanok ya, kowe lomano karo wong sing medit karo kowe. Wa ta'fu amman zalamak, lan kowe iso nyepuro karo wong sing sengaja zalim nang awakmu. Wa tasilu mangqata'ak, lan kowe iso nyambung tali silaturahim karo wong sing sengaja mutus tali silaturahim karo awakmu. Nah niki enjang niki kempal sedaya niku wau. Nggih. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged mengambil ilmu atau keterangan yang disampaikan oleh beliau Al Mukarram Kiai Haji Zainul Arifin, jadi keterangan yang manfaat barokah kagem kula panjenengan sedaya lan mangke saged dikempalaken teng pundi malih nek boten teng swarga niku pun happy ending niku pun nggih, akhir sing sae. Boten enten tiyang sing boten kepingin teng swarga, kabeh kepingin nang swarga. Amin ya rabbal alamin. Mila ayo ngaji, sing cilik-cilik yo ngaji nggih. Cilik ngaji sesuk gede dadi wong aji. Cilik ngaji sesuk gede dadi yai. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa wan nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa biqdaril alim. Allahumma ya Allah, Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyyatana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wal dhair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Para rawuh nyuwun pirsa sekedap 5 menit mawon khol almarhum almarfullah Romo Kiai Abdullah As'ari Sholil Halim ingkang kaping 14 niku kula kados tahun-tahun kepengker niku nyuwun blangku khol-kholan ten panjenengan. Mangke kersane dipun paringaken kalian pengurus. Lajeng temriku ten blangko niku biasa khol niku kan disalap ten makome abah mriko. untuk tahun niki
khatmil Quran niku bil ghaib ditempataken ten daleme abad. Niku sampai sonten, sampai sore. Lajeng sing wonten wedal ziarah sareng-sareng teng makome abah. Dinten Sabtu tanggal 16 Mei. Berarti akhir Dzulqa'dah. Tanggal 16 Mei. Niku khatmil Quran kalian ziarah. Lajeng dalune izhari. Untuk tahun niki izhari kalian malam puncak, acara puncak niku disalap teng mriki para rawuh. Dadi mangke hadrone dalune teng mriki lan insyaallah pengajian umume niku nggih injing. Sareng-sareng kali Said Zulfikar. Mangke kula nyuwun tulung ten panjenengan kados tahun-tahun kepungkur cuma bentene khol sak mangke disalap teng mriki. Tanggal 17 Mei. Nggih. Nggih, mugi-mugi hari Ahad tanggal 17 Mei injing. Biasanya lak ten makome Abah Bulawang Timur mriku. Nah, untuk tahun ini khol disalap teng mriki. Saged dipaham nggih? Mugi-mugi jenengan saged rawuh sedaya. Mulai detik niki benjang ben pengajian rutin kula ten masjid-masjid, ten musala-musala dipun mulai malih. Paham nggih? Niki halal bihalal, konco-konco kalian jenengan kepingin gabung, napa kula pengasuh Jamiah Waqiah. Kula nggih ketua PWI Jawa Timur. Niki kathah saking duriyae Wali Songo. Yai Arifin niki duriyae Joko Tingkir lho, aja pola-pola lho jenengan. Saking Mbah Sambu niki. Temriku wonten duriyae Mbah Sunan Giri, Yai Mubarok saking Gresik niku beliaunya. Niku anak putune Sunan Giri. Aja sembrono niki Wali Songo ten nunggur kabeh niki. Dadi temriki kathah duriyae Wali Songo ten mriki. Muga-muga diridhoi Gusti Allah. Nah, nggih. Niki no? Niki saking Kalimantan. Oh, PWI Kalimantan, nggih. Niki Jawa Timur pengurus-pengurus dugi sedaya. Dados nyuwun dukungane panjenengan. Kula mboten pados mungsuh. Sedaya dulur kabeh. Pokoke sapa sing ngrusak tatanan negara, sapa sing ngrobah sejarah, sapa sing kate ngeklaim sing dudu wae, nggih niku mungsuh kula. Ngoten mawon, Pun. Sinten mawon, Pun, ngoten lho. Dadi sinten mawon sing ngrobah sejarah, sing mengaburkan sejarah, sing ngilokno kiai awake dhewe, ya tak perangi ngoten mawon, Pun. Mugi-mugi manfaat barokah. Kula ngapunten tuan rumah acara sederhana Yai Said Zulfikar kula dadak, kula ngundang Yai Arifin niku mboten wantun. Amargi lak Ahad ngoten pasiene syarat-syarat. Jenengan lak semerap Yai Arifin sing biasa mbelek kelinci no, penyakit ro kabeh teng jero kelinci nggih beliau niki. Lah, kula mboten wantun ngundang, kula nyuwun Bunyai Bad niki sing kula kene ngundang. Dados alhamdulillah saged rawuh, makane kula mboten wantun ngoten. Beliau nggih guru kula, atasan kula. Lah sak piturute lah. Alhamdulillah ten mriki Wali Songo genok sing rumangsa, wah mboten wonten. Kabeh padha ae. Sing dadekno kula kali panjenengan selain niku mek atine tok, kan ngoten nah. Wong lak pertama ngaji, pertama golek ilmu ku sombong, pasti niku. Golane mestak-mesretak, pamer-pamer sembarang niku awal-awal. Engko lak wis tambah ngerti, niku tawaduk. Engko lak wis tambah paham, wis gak ono apa-apane, ngoten lho. Awake dhewe sing hadir ten mriki gak ono apa-apane, sing ndukur sing nisor padha mawon. Sing penting atine lillahi taala. Mekaten ngapunten Kang Agung, niku kula saged maringi jenengan cuma atur-atur niku, tapi ku sego lho wong. Aku mbelek wedhus 5 iku. Muga-muga jenengan saged nerami ikhlas ridho kepanggih malih tanggal 17 Mei ten mriki. Setuju nggih? Nggih. Ngapunten Kang Agung, afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad